Ayo cabut saja. Hut hut. Hut hut. Hut hut. Hut hut. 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 Judas go. Hut poi. Bo. Kang lekan butonan. Waras ngeluku. Budal co Ojo keri co enteni kang saiki hit pa Ika. Hahaha.
Aduh Bathara Gung kang hamurungo bumi mugi keparenga maring bangsa marang kawula kang tarbisa dari wasita ning ati cuman toko hanil pujung godat mudo ing batine kinungkong datan buruh datan buruh yang kengesemi hamat sohang rupoko sohang rupa basa kang kalang tur tutur kang katula-tula aranan cuplung
seneng jen diino ora kaya si pengung hangungku mungkong hogungan sak dina dina ngremeke padane ngure uripe sepisan rusak nora mulur nalare batin sah luwe kadito gua kang sirung umpang anggungku munggung pindha padane si dini maksudku maki wayah Bathara jagat ing sapramudita ora mengko ta mengko ngger anakku bocah jenonet sombo kula wonten timbalan dawuh diweji aduh ndak awi yen wis cedhak nuli kene ndak raketake ngger padha becik sak tekam Wisnu Brata saking pangestu paduka widodo sowan kula mboten langkung pangabekti kula mugi kunjuk sandhep pepadha paduka Kanjeng Rama Diwaji kula nuwun nggih. Wus dak tampa karya bombong birawaning rasaku ora liwat pudya pangestuku tampanana ngger parang garuda. Pinundi sarta kacandhi mugi dadosaken bagya kayuwananing keputra kula pun Wisnu Brata Rama Diwaji kula nuwun nggih. Setyaki kula wonten timbalan hadau. Koko Prabu kadosa pundi padha becik sak tekamu di berkah paring pangestu paduka widodo sowan kula mboten langkung pangabekti kula mugi katurut duh Koko Prabu iya wis dak tampa pangestunipun kakang wae tumuli tampanana dat kapundi mugi dadosaken jimat nadyan kula pun udawa ngaturaken sembah sinuwun
Kakang Udawa ya. Tumiba sepadha-padha ya Kakang kawula nok-nok-nok. Nuwun mangke to mangke Kanjeng Kakawula Prabu. Paduka Kanjeng Kakawula Prabu Baladewa, paduka Kanjeng Kakawula Prabu Balarama. Sasampunipun pinarak lenggah, mugi kepanampi pasegan panakrami ingkang rayi kula pun Bathara Kresna langkung rumuhun. Bela dalah. Narayana, Narayana hi. Pambagyosipun akramamu sedak tampa gawe bombong pangesturipun Kakang Tampanana di. Dat kapundi mugi ndadosaken jimat. Kakang Prabu, Narayana wi. Sasampunipun pinarak lenggah kanthi sekeca paduka tumuli ambabaraken napa ingkang dados wigatos sing rembak. Kanthi katingal magita-gita tertamtu rawuh paduka kang mawa gati. Kakang Prabu, belah dalah. Narayana. Satemene nggonipun Kakang Prapto ri kalungguhan iki mung bawani rasa kapang pindho tampak perang ketrajang banjir bandang rasa kang nipun Kakang wis ora bisa kapambengan kelawan apa wae marmane bebasan durung mangsane daya-daya pun Kakang minta pamit kelawan Mbak Yumu Sirawati sawuse entuk palilah saka Mbak Yumu pun Kakang daya-daya nitih gajah Kiai Puspa Denta Gajah titihanipun Kakang Nadyanto Mandura lan Darawati iki ado kajangkah nanging bawane rasa kangenipun Kakang tumrap Siadi rumangsaku kaya-kaya kajangkah sepisan tumuli prapa Narayana rikalungguhan iki pun Kakang krasa bungah kaya-kaya lumaku ing panci pangklong kepapak obor sewu bungah rasanipun Kakang bareng pun Kakang bisa yunayunan wedana ketemu kelawan Sira Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang Prabu, nuwun sewu. Paduka karaos bingah manahipun nanging sekedhik kula karaos cuwa. Lah, apa dasare kowe ora bungah nampa praptanipun Kakang malah tiba kosok baline nadyan to sedhithik kowe krasa cuwa. Labet paduka anggenipun rawuh mboten paring kabar langkung rumiyin. Wah, lah dalah. Narayana, Narayana. Iya. Di lah kira-kira pamapun Kakang iki nggone prapta paring kabar luwih dhisik tumrap kowe banjur karepmu piye Narayana tertamtu kula badhe ngutus pamethuk ngantos randu gumbala kinen nderekaken lampah jengan diga Kanjeng Kakawula Prabu wah lah dalah bungah rasanipun Kakang ora ketang saklimah krungu hop tembungmu Narayana. Ya ngene iki beja-bejane pun Kakang darbe kadang mudha tumaruna susila ing parikrama, kebak sopan santun, duweni hungkah-hungguh, iso bedakno ndi sing tuwa, ndi sing sepuh lan ndi sing nom. Inggih Kanjeng Kakawula Prabu. Iya, di sing wis ya wis, sing durung mengko tak iling-ilingi. Besok meneh lamun ta pun Kakang kepengin tekan ana Ndorowati, pun Kakang tak paring kabar kelawan Siadi. Narayana, inggih Kakawula Prabu. Nah, sawuse sabejagong sawetara pun Kakang titi laksana babarna apa kang dadi wigatuning nembuk di mapan ing kene tak jaluk sira Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ora ketang sawetara ngeningke cipta mahas ing asamun pasrahna jiwa ragamu urip patimu kelawan kang gawe urip semenuga kabeh kang padha ana pasewakan agung ayo barengan tak kanthi nyedhak lawan purbaning pangeran dimen apa kang dadi wigatining Baladewa rikalungguhan iki bakal klakon kasembadan Narayana hancrah puspita harum kasiliring samira nombre Om Sekar Gaduh Ku nga
Mas Gandanyo. Ing maweh raras denaning driya Ya jagat, ya dewa, ya bathara. Narena. Kula wonten timbalan dawuh Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Ngene. Sawuse hasad kringetku ndak tata rasaku tumulipun kakang bakal njaluk katrangan aku takon marang Dyage Wangsulana kanthi pratitis. Sumangga Kanjeng Koko Prabu. Mbok menawi dinten samangke kula saged atur wangsulan. Tertantu kula sagah nampi pitang kon paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, di pitakonku ora usah dadak angel-angel. Gandeng aku iki urip, kowe ya isih kadunungan urip lan kabeh sing padha ning kene iki isih padha kadunungan urip. Antarane jiwa, raga, suksma, nyawa padha isih manunggal kanthi utuh. Manunggal kelawan badan wadak. Cetonge glo tinulat mungbing netra mula kang saka kuwi pun kakang takon kira-kira menungso urip kuwi nyandang pirang prakara sandangane wong urip kuwi eneng pira. Koko Prabu menawi mboten lepat tiyang agesang menika anjen anyandang tigang perkawis ingkang sepisan kewadakan angka kalihipun kajiwan angka tiganipun kasuksman. Dah wardine piye? Kewadakan menika lenggahe wonten wujud, dununge wonten badan wadak, cethonge glo sinawang kalian netra, saged tinulat mungging mripat. Iya, bener. Banjur kajiwan? Kajiwan menika dunungipun wonten ati sanubari lenggahe wonten rasa seneng sarta marem. Yen sing pungkasan kang aran kasuksman kuwi apa karepe? Kasuksman menika dunungipun wonten rasa enak sarta kepenak. Sesambunganipun rasa menika lamun antawis kajiwan kasuksman maksih manunggal kanthi utuh kalian badan wadak. Benten mbok menawi sesambunganing ngraos rasaning tiang sepuh kalian anak. Bungah kaya-kaya ngambah swarga lamun to nyawang uripe anak kang tansah bagya mulya lahir batinipun. Susah kados dening ngambah so naraka jahanam lamun to nyawang gesanging anak turun menika tansah nandang kasengsaran Koko Prabu. Banjur mulyane wong urip. Mulyanipun tiyang agesang lamun sampun titi mangsanipun ambangun bali wisma, bangun omah-omah tansah bagya mulya. Kaya ngono Narena. Inggih, Kanjeng Koko Prabu. Dah. Yen wis duwe anak wajibe wong tua marang anak kuwi kepiye? Wajibipun tiyang sepuh kelawan putra menika kedah tansah welas asih kanthi setya anggula wentah wiwit taksih jabang ngantos diwasa. Wah. Jadi cethane wong tua duweni kewajiban anggula wentah anak wiwit jabang tumekaning diwasa linambaran rasa welas asih sarta tanggel jawab Koko Prabu. Wah, iya iya, Di. Bener, apa kang dadi kandhamu iki bener. Kula wong tuwa ning ngendi papan ngendi panggonan nyambut gawe direwangi gepeng ilir nang kabeh iki kanggo uripe anak. Lah ya ngono. Inggih, Kanjeng Koko Prabu. Wah, dalah. Iki wangsulan kaya ngene iki sing dak karepake Narena. Di
Sak temene pun kakang durung suwe iki sinambatan kelawan anakmu lanang si Bomo Narakasura. Bebasan durung mangsane Bomo wis teko ana Mandura ngrerepa nyembah-nyembah samparanipun kakang tawang-tawang tangis kacetha nggone sambat. Lamun to dewa ora suwe maneh bakal nurunake kanugrahan kang aran Wahyu Katenterman. Ya Wahyu Garuda Kencana. Lajeng keparengipun pun kakang disambati supaya ndodhok pangrasamu saingga tukul rasa welas asihmu anakmu sembadani apa kang dadi karepe gegayuhaning Bomo mara diagi sembadanana rewang-rewangana lho mongko kandining tumuwuh salamimu awasi eling eling lukitaning alam eling lukitaning alam wedi weryaning dumadi suwadi nirhing sangsaya yeku pangrek saning ngure wong Leng-leng Indra mangung-mangung-mangung mangung kanduan rimang lirlena tanpa kane Sun tumeling angola di pospito pospito medemeng kakang wani di pospito medemeng kakang wani terus temurun ing riris samudra hango
Gengkeng maroto dancang dencengan hi pasang Kalimantan tapi lepat tinebino sesiku cinaket nong gunging samudro pangaksami sinubun kresno ingkeng kulo bekteni keparengo nampi sembah kulo ngiden kaya lurah Petruk kang teko nggih iya Petruk wis dak tampa gawe bombong pangestuku wae tumuli tampanana dat kapundi mugi ndadosaken jimat sinubun manduro sembah kulo ngiden waladalah Kelora Petruk, iya wis tak tompok kayak bombong pangs tuku tampanan no Petruk. Inggi, dat kapundi mungkin dat dosaken jimat. Doro Setiaki sembah kulon doro. Petruk wis tak tompok kayak bombong pangs tuku tampanan no. Inggi, matur sembah nuwun. Doro Udowo, bekti kulon doro. Iya Petruk wis tak tompok pangs tuku tampanan no. Inggi, matur sembah nuwun. Kulo petek ing dodo lumeber pangkon kulo mungkin dadosaken jimat. Bekti kulo Ndoro Wisnu Broto. Iya Petruk wis dak tampa gawe bombong pangas tuku tampanana. Injih matur sembah nuwun. Nah iki sing rada nyujanani nggon iki ya. Wedokan loro ning burine Siwun Kresna iki sapa to? Seragame kembar. Gone pupuran blok-blok. Kuwi jenenge sapa ya? Padha-padha rombongan kabeh tak aturi bektiku. Nek wong wedok loro iki nek ora tak jawil-jawil, ora tak cawe-cawe rumah saku ya ora cetha. Petruk, iki sing diarani parkan. Parkan niku kelebu menungso mboten? Menungso Petruk. Lah dijak omong kok ora eneng parkan kok gelem ngomong ya. Arep dalange sapa-sapa nek cah wedok loro iki meneng wae. Petruk dawuh mengku karep kang kaya ngapa nggonmu teko rikalungguhan iki tumuli kandhao kanthi cetha Petruk nggih Den Sinuwun Kresna ingkang kula beteni Ndara malih-malih menapa estunipun Petruk menika dapur kautus ngarsanipun Dirama Semar kowe diutus kelawan Kakang Semar Badrana nggih karepe piye Petruk mara diage cetha terang terwaca kandhao blak kotang terus terang ayo kong siringo-ringo dan wiwit wingi dalu Dirama Semar menika tansah grauyah pikire ora adem rasane ketitik riwa-riwi jam 12 bengi mboten sare nganti andan subuh nika bapak niku pijir melek mawon ora gelem turu mbuh sing dipikir niki napa kula dhewe bingung dilalah plethek ing srengenge Dirama Semar nyedhaki Petruk Petruk kowe ndang mangkato nyang negara Ndarwati sowan ngabektiya kelawan Sinuwun Kresna kandhao yen to Sinuwun Kresna aturana supaya rawuh ana karang dempel kapureh badhe kaajak rerembakan tetimbangan kelawan Dirama Semar sedaya kala wau jebul wonten sambung rapetipun bilih Ndara Werkudara Satriya Jodipati nedeng Mendro saking kasatrian tanpa pepoyan lunga sing tanpa pamit dadekke bingunge para kadang Pandhawa dadekke padha bingunge punakawan papat ajeng sambat kalian sinten Dirama Semar sampun patok puntoning tekad ngutus Petruk supaya mboyong sampeyan Sinuwun Kresna wonten Karang Kadempel pinangka dados pamonging
para Pandhawa anggen paduka kadhapuk pamonge Pandhawa kados pundi lan kados napa paduka sinuwun Kresna anggenipun nindakaken dharmaning pamong menika den. Lamun sira hangge guru kaki hamilya mangsung cokang nyata ingkang becik maratabate sarta kang ruh ing hukum. Rono Koko Prabu jaluk wektu sawetara kanggo ngawekani apa sing dadi kandhane Petruk. Inggih Koko Prabu. Petruk kula wonten timbalanan dawuh sinuwun manduru kadosa pundi. Kowe iki keneng tak arani menungso sing ora weruh derajatmu dhewe. Kowe keneng tak arani yen Petruk kuwi menungso sing ora nate ngilu kaca, kowe ora weruh gambarmu dhewe. Pripun? Karepe pripun? Atase Petruk kantong bolong. Derajate mung abdi. Derajate mung batur. Lah kok kepengin mboyong Yayi Prabu Sri Bathara Kresna? Dasarmu mung diperintah lawan Semar. Semar kuwi sapa? Lho. Sampean dadi wayang iki wis suwe apa lagi? Kok dadak takon Semar karo dadi apa? Semar iki sapa iki pripun? Lah sak ngertose sampean Semar niku sinten? Semar kuwi dewa pangawak menungso, menungso pangawak dewa, menungso kang darwe umur dawa kaya dene dewa. Lah wong genah ngerti sampean kok. Neng ora ngepasi. Ora ngepasi gen pundi? Atase Semar kepengin boyong lawan Prabu Kresna. Ngerti yo? Kresna dina iki uga tak jalui sambat supaya gayuh wahyu kamulyan ya wahyu katon teman. Hing tembe klakono bisa manjing lawan juara ganing anak lanang si Bumana Rukasura. Nah, sing mriku ben mriku sing kene ben kene. Nang kowe keneng tak arani baru sinang, ganggu gawe, ora wurunge kowe dadi pepalang gayane Baladewa. Lajeng kemaringipun bali yo. Dang kowe mulya. Nuwun sewu. Niki wonten negari pundi? Iki negara Ndarwati, sing dadi ratu Ndarwati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Lah sampean wong endi? Aku wong Mandura, sing dadi ratu Mandura Baladewa. Gandeng kula dolan ning Ndarwati, ya gene sampean sing nundung. Setan alas kowe. Saiki kowe gelem bali apa ora? Atase ke wong mlarat gendong jagat, wong kere mencure, wong cilik ibarat dinglekane munggo ancek-ancek. Atase wong mlarat ora duwe tiba 29 Semar Badrana ya ora ngilu kaca arep boyong Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Semar pangkate apa derajate apa? Sik sareh. Sampean iki kok ya dak sia karo wong ora duwe. Nuwun sewu. Nek sampean ngolo-ngolo Petruk diunek-unekke dadi wong ora duwe derajate batur, wong mlarat gendong jagat, wong kiri mencuri, kula trima den. Ning yen sampean wis jawil-jawil wong tuaku lanang. Sampean ngerti dhewe. Dirama Semar kere wiwit biyen nganti seprene. Duwite pira, donyane pira nggo gedhekke anak. Nggo minterke anak-anake. Nggo nyandangi anak turune. Ya sampean ngolo-ngolo ngundhamana dirama Semar. Aja mung sampean derajate ratu Narendra Mandura. Dewa menika nek nyepeleke dirama Semar kelakon tak kemah kemandase lho. Wah, ndak. Ewo haya ing pambudi arep ngedan ora tahan yen tan bisa nglakoni. Sombo menawa timbalan dawuh Rama diwaji kadosa pundi? Setyaki kula wonten timbalan dawuh Koko Prabu Kakang Udawa kula wonten timbalan dawuh sinun.
glandang carang saka pucuk. Tekane Petruk tan wurunga bakal ngombro-ngombro ngrusak kahanan. Luwe-luwe yen to wis magut ing yuda tandange Kaka Prabu Mandura. Ora wurunga bakal nuwuhake kasengsaraning sagung para kawula. Kowe wis ngerti dhewe, watak wantune Kaka Prabu Mandura kuwi kaya ngapa? Nuwun kasinggihan Kaka Prabu. Mula kang saka kuwi sirepen gawenen tentrem negara Ndrawati. Aja nganti wong kang teka klakon ngrusak ajak-ajak ndeder wijining pasulayan. Sekawit negara Ndrawati kang ayu hayom hayem tentrem lahir sak batine. Aja nganti tukul wujuding geni kang gawe panasing kahanan. Nuwun kasinggihan Kaka Prabu Daya-daya badhe madal pasilan. Boten langkung nyuwun tambahing palinglah. Tak balang lawan puja donga rahayuwa kang tinemu. Lamun nanggonmu netepi darmaning kasatrian, tak kekudang diwasaning arum dadi bayang karining praja. Ah!
Aduh ya. Kok ya dak siya banget karo Petruk. Sinuwun mandura iki ora keneh diajeni nek carane ngene. Dupe Petruk iki wong ora duwe. Dupe Petruk iki anak Semar tedhake wong mlarat. Banjur dak siya karo aku. Weh. Iki wis jam pira ya? Kira-kira nek aku maneni sinuwun mandura iki hitung-hitungane dina menang aku apa menang kono. Hah, wis mbuh ra idep. Kebacut adoh saka omah. Ning kene mung anane wani lan wani. Nek wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Ora mung iki derajate ratu sing wajib disembah, ning yen tapa lae ruput, tandange ora bener, beda apa aku nyembah-nyembah sinuwun mandura. Becik tak entenane ning kene. Sore durung ilang pupuk lempuyange wani nyecamak kaluhurane bolot iku mangkiriin sareh apa sampean iki duwe lara darah tinggi to Den wong kok ya ora eneng ademe ora eneng tentreme anane kok ya ngamuk apa nek ungsum tanggapan iki bawane kudu ngamuk terus ngono opo piye Petruk pripun kowe gelem bali apa ora? Kowe gelem minggat saka kene apa ora? Angger riyen. Sampeyan niku karo kula kaya ora seneng iki janjane eneng apa to? Mergo kowe murang tata, mergo kowe ora duwe tata krama, ora duwe sopan santun, ora duwe unggah-ungguh kelawan Narendra Temandura Pak Bupati. Nah, saiki kula tak matur sih. Sampeyan iki kelebu menungsa apa ora? Aku kelebu titah, aku kelebu menungsa. Ha nek Petruk, kowe ya menungsa. Nah, nadyan to menungsa iki ki nodrat dadi titah sing paling utama. Titah sing paling sampurna ning sak lumeng jagat sak kurbing langit durung ana menungsa sing bisa sampurna Den. Yo ripun. Saiki kira-kira nek sampean iso mangsuli pitakonku, aku gelem lunga, aku gelem bari. Kowe takon apa? Nah, antarane menungsa karo wedhus iki isih miguna ndi? Eh? Menungsa karo wedhus kira-kira luwih miguna ndi? Isih luwih miguna menungsa? Yo ora iso. Lah dasarmu menungso ora kena nggo kekah nek wedhus kena nggo kekah lho. Nggih. Antarane menungso karo wedhus. Mongko kula niki menungso lho, Den. Mboten wedhus, nek wedhus kena disembelih ya ta. Kena dilulangi jupuk daginge dimaem, digawe sia-sia, dikapak-kapakke kena nek menungso iki duwe perasaan lho, dirasa lho. Wong urip aja dupeh. Dupeh kasinungan bondo dunya dupeh duwe ratu duwe kalungguhan dupeh isih enom dupeh isih waras dupeh isih rasa dak sia karo sak padha-padha niki ora entuk eling lho Den pangkat derajat kuwi mung sampiran bondo dunya mung titipan sak mangsa-mangsa dijaluk sing duwe menungsa iki ora duwe apa-apa tutu dhewe. Thank you.
banget ora kowe. Bajingane iblis laknat dudu karepe dhewe. Eh. Piye kowe? Hei. Wayah. Ramus Ramroto Jawa Noto Manduro Pambulo Jawa Ilu Menusana Ayo Noro Noto Manduro Ilu Menusana Ayo Yen Mani Ojo Wati Wati Lama Untuk Wati Ojo Lani Noto Manduro Pambulo Ayo Nano Kricana Kurang Bolo Nyerago Sekti Menguro Noto Manduro Pambulo Jawa Ilu Ambus Ramus Ramroto Jawa Ilu Ayo Maju Wo yang kurang bolo nyerayo dan mengguru kepala kue yo yo ikilo ikilo jangan-jangan ini gak nombor lah ada rembuk dilembuk ada perkara ditata. Orang mau ngamuk, amuk, jaduh, amuk, serak merata, jaduh merata. Anggap musik iso ngomong kembali banyak. Soi. Soi. Pangkling karo abdina dewe itu lah. Nala Bagong. Lurah Bagong. Apa abang? Orang minggat songkok ini. Apa abang lakon tak jabel nyawamu lu. Dutin sekenu nonton mantur pambulah lewa. Meneng sih. Rembukan kalau rakan yang diselani belas ini janjian ini menungsa apa atom tau kita nah ini ngomongnya newis tak sumpelin lah newis tak sumpelin ada apa-apa weh duduk karpe dewa nonton manturu pabu lah wabu aja moro dia kayu nonton manturu orang mau mawas betro orang mau mabawa kan mas Wah, kok yo ngababi lho. Ayo, yen kowe ora trimo sabelo lawan dulurmu to. Mono dhewe iki, kroyokan iki kroyok nata mantur pabu bolo dudu karep. Iya, bukan kowe. Iki nek udah tak kenekke aku ora uman nambekan iki. Nuwun sewu. Ngomong iki eneng selane ya kono ngomong kene ngomong ya. Anggapmu nek sing wong menang menang ngomong tak apa piye? Nuwun sewu. Nek tak jolke gelem meneng ra genten Bagong sing ngomong. Ngono. Sampeyan iki dadi pemimpin lho. Sampeyan iki dadi pengarep lho. Anggapmu wong gelut iku ngrampungke perkara apa? Wingi ana wong gulu pedhot sing penduran ngamuk-ngamuk. Gawe aturan surat cedok kowe iki. Iki wong seram sing dhuwur malah gelet dhewe piye? Saiki tak tekan, sampean tekan kene iki pengen tentrem apa pengen remuk? Yen pengen tentrem piye? Yen pengen remuk piye? Yen pengen tentrem mandeg gone ngamuk, yen sampean pengen remuk Bagong tak tandang gawe. Kowe wani lawan atau manduro Pak Bubolo yo? Lho, ra tak wedani ke ya apane? Apa sing jalari kowe kendel? Mergo aku urip ning alam dunya iki ora ndi apa-apa. Wong kene iki anane nekat lho, Den. Ning beda wong sugih. Wong duwe bondo, wong duwe donya iku arep mati wegah wedi. Mergo donyane bingung sing ngopeni mengko sapa. Nenek wae ora duwe kaya Bagong iki. Arep mati kapan-kapan yo gelem. Ayo, pripun? Wali po karo Bagong mangeling-eling lho Bagong semboyane ket biyen nganti sprene iki ajek Bagong anggar wis merem iki wis larus sapa-sapa Mangke durung mesti bisa ngalahake Prabu Baladewa durung mesti ngalahake piye ta
anggapmu aku ora ngerti pengapesane balon ya. Sakuku ireng blas. Aja mung sampean lho. Prabu Kresna iki nganti tunduk-tunduk nyembah-nyembahne Bagong mergo Bagong lagi kuwi lagi iso bisa goleki apesin sinuwun sinuwun Sri Bathara Kresna. Ngono. Lah iya. Sampeyan karo Kresna iki tuwa sampeyan ning elmune isih oke Kresna. Kresna wis telok karo aku lho. Rama Prabu Putra Paduka ing sowan. Kula pun Bhuma Narakasura ingkang sowan ngabdi karsa jengatiku. Kados pundi kabul kawusanane Wa Prabu Mandura anggenipun kula sambati kinen ngrerepa sih kawelasan Paduka Kanjeng Rama. Bhuma sumurupa. Wahyu katentreman sedelok maneh mudhun. Kang aran Wahyu Garuda Kancana ora suwe maneh bakal tumurun nanging sumurupa kowe durung pojo-pojo nggonmu labuh labet kelawan pangeran durung sepira nggonmu ngibadah kelawan kang gawe urip mula jeneng sira durung patut durung pantes nampa porang Wahyu. Polah bapa kepradah. Angen-angene bocah gegayuwaning anak dadi tanggung jawab wong tuwa. Pedah apa aku bungah-bungah duweni wong tuwa kaya sampean. Jagat ora ganep papat bumi mung siji, nekseni Prabu Kresna titising Hyang Bathara Wisnu. Nyatane sampean ora iso adil, ora iso welas asih lawan anake dhewe. Pedah apa aku kadhaku kelawan putra dene Paduka Kancana. Sumurupa ya nggir. Wahyu katentreman kang aran Garuda Kencana kuwi dadi cadhangane Janaka. Ning ing paripeksa jeneng sira ngrerepa sesambat lawan pun bapa. Enten ana netepe siringi randu gumbala pun bapa bakal daya-daya nungka gawe cara padhi sarana. Dak pasrah lawan kowe. Sang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang retnaning pawono
yo si tukang malang ati, yo si tukang nesing tias, yo si tukang kudu kering. Ing Reno kados pundi Koko Prabu? Wis mbok sembadani apa durung pamuntahnya namun anak? Kula dawuhi anak kula Bomo kinon daya-daya mapan wonten tepis wiring randu gumbolo. Dinten samangke kula ingkang menang murba sarta masih sebagus. Pramila Koko Prabu paduka Koko Prabu kula aturi tumuli kondur kemawon. Bab perkawis tumuruning wahyu Garuda Kencana kang kalebet wahyu katenteman daya-daya ingkang rayi ambudi daya Koko Prabu. Yo bagus. Jaluk pamit di iki sembako dirakan jengkar paduka Koko Prabu. Yeah.
dolaku tohama. Yeah.